Doro Gadut Koco. Iya. Kok rawuh sekeng dari Gantoro mandap mak kleper. Merpeki kane kula enten apa, Ndoro? Bedro. Nun. Kowe tak takoni jujur karo aku. Nggih, kula mboten tahu goroh. Dasare kula tiyang sepuh kok, Den. Kowe wani karo Mandura, iya apa ora? Oh niku? Iya. Nggih, nun sewu kula tak maturno panane, ora usah dadakaken gunem tanpa guna. Mekari kowe jawab iya apa ora? Kowe wani nantang wong Mandura iya apa ora? Nuwun sewu kula ajeng, ora usah dadak kula ajeng. Wangsulan. Anu piye, Gong? Jujur wae ora apa-apa, omong muni ya ana sing nguripke kok. Iya. Nggih, lha pripun? Yen ngono bener ngendikane wong Mandura, kowe wani tenan karo wong Mandura. Nggih, ning enten alasane. Ha ora butuh ngerti alasanmu. Mula dina iki aku ngerepake karo kowe gawe ganti bakal matrapi paukuman karo kowe. Yen kowe bongo bakal tak pateni, yen kowe bakal melayu bakal tak oyak tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nuwun sewu nyuwun pangapunten pangendika Pak sampean sing sepisan wau pripun? Nek kula bongo ajeng dinapake bar tak pateni. Mangwang suli. Ajeng dinapake kowe arep tak pateni. Napa sampean mentolo mateni kula? Ora mentolo sebab apa? Aku ora sudi duwe batur ya dapurmu. Aku ora sudi duwe batur sing wani karo wong gerak utawa wani karo pepunden, wani karo wong Mandura, aku ora sudi. Terus mergo ora sudi duwe batur kula, mergo kula mengkuani karo Mandura, ing ngko ing Mandura lajeng kula ajeng dipun pejahi. Yo. Tegel sampean. Ora tegel sebab apa? Ming batur kok aku mateni ora tegel sebab apa? Nggih. Sae. Sae ngendi kok sampean apik? Apik tanpa duwe perasaan cokemol ning ngendi kok? Wis trok kowe tak mateni. Aku ki menungso. Kula menika titah, kula menika menungso, Gatotkaca. Tur tuwa aku karo sampean. Kula momong bapak sampean, kula momong simbah sampean. Ora tahu bapakmu mbahmu ki ngunake aku Petro kowe tak pateni durung tahu. Malah bapakmu nyetek Petro, bapakmu getak karo aku durung tahu. Mongko bola-bali kowe aku Petro nu gawe kesalahan mesti diapura. Ya sampean mentolo ngunake Petro kowe tak pateni loro ning ati. Ora tenane ati. Kan ada kakak yang gede tinggi. Wah, ini bangetan maco kemal Petro. Wah, tak mateni. Wong ngar mateni. Wong kok kaya mateni listrik sampe naik dewe. Listriknya di mateni ceklek kan orang ono sing bongo, orang ono sing semaur. Ah Petro ke uang eh. Ya Gong, mboh. Oh, gini lagi. Bangetan sampe. Ajeng wong pateni. Kula ora apa-apa. Kula ikhlas to lho. Kula ikhlas nek sampean ajeng mateni kula niku pira uwen. Padha karo timun mungsu duren, senian durene kula timune dibruki ya ajur. Nek nganti nyawa kula mengke oncat teng swarga ketemu karo Prabu Pandhu. Prabu Pandhu niku simbah sampean. Lek Prabu Pandhu takon karo kula Petro kok wis mati. Nggih, pun entek lengane. Kula ajeng matur kali Sunan Prabu Pandhu kula dipateni. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampean Ratu Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca. Prabu Pandhu ora bakal trima nek sampean mateni karo kula. Panjenengane medhun ning jagat sampean ora dunek-unek ya mbok mangsembah ping pitu Petro tenan. Ya. Hop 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 hop. So. Sukses. Heeh. Ya. Kowe kok pinter nangis ya, Truk? Aku karang gawa brambang sak gegem tak remet tak kakek nggon mata. Dadi iso nangis tetes-tetes luwe. Asem iki. Ha iya. Gumone aku.
Lah kowe mau ora melu nangis. Alah, aku ki kok nangis, Tru. Anakku mati wae aku nanggap dangdut kok. Mula wong edan ora. Lah wis tekno urip ping njukuki rokokku terus. Mati malah gudang Prambanan aman. Oh lah. Haiki piye iki? Ki kari siji iki. Ya. Antarsena Gatotkaca wis mundur. Heeh. Lah isih siji Antarja. Ngene, Kong. Sik dikongkon bapak rak kowe karo aku. Heeh. Aku wis ngundurke mungsuh loro, mongko mungsuhe telu ming kari siji Antarja bagiamu. Waduh. Antarja ampuh ora, Truk? Wah, ampuh banget. Tenan. Ilate wis cawang kok kaya ula. Tapakmu iki didilat ngono kowe modar. Tapakku? Heeh. Elak ya? Heeh. Piye, Sidora? Musuh Antarja wani ra? Wah, piye ya? Nek ora wani ya wis mulih wae, ayo wong iki aku wis ngrampungke mungsu loro kok kowe ora nyambut gawe. Budaya ya, aku tak ngaso. Kena aku ketemu Antarja, omong wae nek Petruk ora ana, anane aku nek ana ngejak gelut tandangi jare cah kendel. Antarsena ya arep diajar kok. Yo ketok ki lek kendel. Aku mung ndobos e mau, Tru. Oh ndobos kok diomongi ora. Kok ngetuk aku to, Gong? Rono. Jongkongke kok ngepir to, Petruk? Hei sono tandangi. Ora sawedi. Ndara Antarja ki putu dewaning ula. Mbahne Ndara Antarja ki dewaning ula sak jagat. Nek ora ngati-ati nek Ndara Antarja nganti ngepakke aji ngundang ula sak jagat, wah medeni, Gong. Kowe lingguh parani ula. Kowe mangan parani ula. Kowe turu jejeri ula. Mongko werna-werna sawa, demung macan, kobra, dah gromo. Lho. Werna-werna. Rambati kula nek ndi-ndi. Kok medeni ta? Ha iya. Wis kono penakno. Ula sendok ana ora? Ana, engko ana. Wis temancep nang sego nek ula sendok ki biasane. Wah, kowe iki dak omongan serius malah gleceh tenan. Aku ki tenanan lho, Tru. Ora wae kok ya arep arep sembrono ning tok wale kok. Santai, Tru. Istirahat total. Ya. Rehat. Heeh. Wis ngalahke mungsu loro ya aku dikira ora nyambut gawe. Antarja tekan kene goleki kowe aku muni ra ono nantang aku nek ora nganti remuk mungsu Bakong aja tuntang anake Semar sing nomor 3. Bapak keperanggul mungguh ngayuto ke bapak bawatnya bentar bawatnya bentar oh ke bapaknya mungguh ngaloko Bagong, anu nggih. Ndara Antarja. Iya. Madosi sinten? Wah, flu sampean, Ndara. Ketara arep omong kok wahing. Golehi Petro. Nun, golehi Petro. Nek pon ketemu arep tak pateni. Sebabe wani karo wong Mandura. Petro nendi? Menika teng mriko? Kene. Tru, goleki Ndara Antarja, kok tak dupak raimu lho, Kong. Aku tak ngaso kowe sing nandingi Ndara Antarja.
dek iki golek kowe. Muni nek ora ana, aku sebacut muni ana. Wah, lah cangayal tenan iki. Kono ora ana muni ora ana. Kowe nek kono meksa, tantang. Oke, ha ngono kuwi rak cetha. Aku iki nek dikon ora cetha iki sok bingung e. Boten nonton kowe budheke aku ya. Apa mbok anggap aku ora weruh? Aku ngerti nggonmu jagongan karo Petruk. Ayo kowe prasaja wae, kowe ngaku apa ora? Kowe lagi jagongan karo Petruk ning kono. Apa dikira aku ora krungu? Oh, Truk. Krungu e. Wah, jan. Kowe. Jengkel tenan aku tak kapakke lho cah iki. Muni nek ora ana Petruk. Oh ya, ora kana ngangel. Mboten nonton. Bareng ngapusi karo aku. Ora ana, Jo. Lho. Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Antarjo. Dundang Jo kok ora gelem kon ngundang sapa? Kok ngundang ngontor ngono apa ya? Nek ora ana kowe sing tak bondo, kowe sing tak krincung tanganmu tak lebokke pakunjaran. Monggo, monggo. Nek pancen kowe iso bondo Bagong. Bandanen. Ora gleleng kowe, Jo. Anggep apa dume anak Werkudara. Putulan jur aku anggepmu wedi napa piye? Petro ki kakangku, Petro kok arep dipateni ki lupute Petro apa? Ameng napa wadule Baladewa. Ora bener kok jur anak-anak Pandhawa ki do malek tingale. Mbok mikir, satriya ki kudu sing adil, sing bijaksana. Endi sing bener dibenerake, endi sing luput dilupuke? Ah macem-macem ora. Lho malah wani karo aku. Wani wae tuwa aku karo kowe, Jo. Ngerti yo ngene iki kowe wani karo Bagong biyen ndak cilak blebeke kali modar kowe. Penyakit ora. Gugu karepe dhewe. Ayo muni yo. Golehi Petro ono. Muni golehi Petro pisan kas mungsuhe dudu Petro. Ungano dadamu. Tak ketokke dadaku. Welat. Lagi sak kejaran iki aku diwaneni karo Bagong. Ayo padake apa sembedengan. Ayo arep ngejak apa kowe? Ora minggat semarep aku. Tak sembur mlonyo awakmu. Piye? Muni piye? Tak sembur mlonyo awakmu. Nyo, tak nyedak aku. Gak wis idonono. Ben mlonyo awakku gak wis. Gendang. Ayo. Kok meneng meneng wae bareng aku nyedak meneng wae. Tidak-tidak hatimu ha? Ora mentolo karo Bagong. Rasa gagas aku wong kere. Rasa gagas aku ponokawan. Nek niat mateni Bagong patenono. Satria rasa wedi rasa welas karo wujudan kaya ngene iki. Nek kowe wedi kowe welas karo Bagong, kosok baline kowe ora iso mateni aku, ora gelem mateni aku apa kelakon aku sing mateni Antarja. Lho. Apa iso mateni Antarja? Wah, urung ngerti cah iki. Urung ngerti kowe ya. Hah? Urung ngerti kowe. Iki anak sapa? Iki anak sapa? Anake Semar. Nah, kene ngerti. Semar sapa? Semar ya Semar. Lah iki ora tau maca buku nang kene iki. Semar ki Sang Hyang Ismodi. Ismoya, Ismoya. Ngono. Kae kakangne Bathara Guru. Ngono. Nek nganti kowe wani karo aku padha karo wani karo anake kakange Bathara Guru, mongko Semar ki ampuh, Semar ki digdaya. Apa sing iso nyembur ki mung kowe tok? Apa sing iso ngidoni mlonyo ki mung kowe tok? Nek Bagong wis gelem niat tenan, kowe nyembur aku mlonyo, sadurunge aku gletak, aku ngidoni karo kowe. Nek ora tinjung akhirat, aja dundang Bagong wong serja keparat kowe. Piye, Gong? Sukses dong. Wah, jan gleleng tenan. Heeh. Nanti wonge kuwi ngeleng. Ngeleng. Ya duyuyu, aja. Engko nek metu barang, ra ora bakal metu duyuyu ndoro-ndoro kaya jangkrik wae duyuyu metu. Nas meh kentek anakal ya aku, Truk. Ha Antarja menteleng tenan aku wis wedi tenan tak tekat-tekatke tak wanek-wanekke. Tok kapake. Meng tak sumbari aku anak Semar Semar iki kakange Bathara Guru Semar iki digdaya. Apa sing iso nyemburku kowe tok Antarja? Kowe nyembur aku mlonyo awakku aku arep gletak idu ngenani awakmu ora modar tak guroni terus mak telusup ngono.
kok iso ya, Tru? Lah iya. Mongko ora ninggal tilas lho, tilase bolongane meng cilik lho. Lah iya orang yo ngono kuwi mingkup dhewe kok, Gong. Ngono to? Heeh. Lemah kira iso blegak, iso mingkup, iso blegak, iso mlengkung ngono. Oh, ngono. Heeh. Bola isih ngono kok, Gong. Ndi? Kae. Wong joget-joget kae sapa kae? Patih Mandura kae. Sapa? Pragota. Ora ana weling saka Ndarantasena, ora ana. Nek kae maju piye? Nang nyekel kowe rasah tareni, Tru. Diajar wong